Guys, halo guys. Panas yang ngantuk bila ini jam rolas luwe 5 menit. Ah, lemas guys. Ada. Jaga akeh guys. Dikit-dikit ya. Kira kelenger. Halo guys, masih bersama gua Bang Zen guys. Ya kali ini biasa guys lah, cari suap nasi. Anggap tuh susu nih bocah. Ah, orang atas guys. Jaga deh panas, langkangen angin Taiwan guys tuh. Wong ta ari mangkating Taiwan ku ya balik-balik ku ya. Pada ganteng-ganteng bersih-bersih. Ya reang taning kene ku. Aduh, ireng guys ira. Priye ceritae ki. Berat. Aduh. Mangga tuku CBR guys. CBR. Aku kanggo CBR. Tabungan karo duwe guys. Pabrike aduh, blas lah kelembur. Markas besar dari Bang Zen. Kalau yang gede ini namanya GMP Gabah. Nah itu kan MP ya, orang yang ini tidak nih kan ini tertulis dari GWS. Ya guys, nah ini jenis power clip ya. Nah ini jenis proyek gawe tanggul kali. Por klip. Nek iki jenenge sepatu. Sepatu iki dienggo ben ora kena anu. Terus garing. Dienggo ya pas kepanasan nang panas. Yes. Halo guys, masih bersama gua guys, Bang Zen. Kayak bir tuh, Mas bir tuh. Dicariin malah larinya ke sawah tuh. Acarane dino iki arek panen pari, guys. Iki yo ning Taiwan padha, kok kira ning Taiwan ora ning sawah kayak. Arek matun dhisik urung panen ya. Nganggo tuku susune bocah, guys. Bocah edan. Neng kene yo neng ekstra jos mangsa murah neng. Ekstra jos dulu guys. Biar jos tenaganya. Irung ku pilek jane iki. Tapi omongnya gitu khususnya bocah kae mang, guys. Kocok dulu guys. Nah. Kocok dulu biar enggak campur. Mantap. Kakean banyune jan. Buka lho, aku piye. Kakean. Kurang jan. Mas Birto ini. Duh, hirang ngebuntut guys. Lanjut gimana? Iya, udah. Bang Jan dari Cirebon. Ngomong-ngomong Bang Jan ini sebenarnya dia tuh maha guru gue, coy. Yang ngasih inspirasi buat bikin YouTube. Di Taiwan. Oke, gue juga punya gue ya. Punya gue ya. Bang Jan channel ya.
laptop nggak bisa, hajar. HP ngeblank, hajar. Wah, yes, intinya ini ahli-ahli. Tapi kerjanya yang ini, matun kaya nggak kira apa. Ini ya Taiwan, Bang. Sama nggak kira nengdi. Ambiar cari ini, Bang. Ambiar. Bojone ora oleh kerja apa deh. Karo mbok iki niki ditangisi nek ngerti. Tapi ya pura-pura iki niki nek raine ngomong ya istirahat. Tangine jam 10 lek ngomong ning mana nunggu. Padahal jam 6 iki mangkat sawah. Kuwi nyapa? Ya demi nyaur utang ning urung lunas kuwi lho, Cak. Mbok kira mantamu menak. Ning foto yo gandeng-gandeng ayo. Ning foto nek dolan tok, nek berdandan wedaan. Asli niki ya niki mantap. Lho, ya. Ngene iki malam ora gatel yo gatel. Bayar rakam gua kemeng main bisa menak-menak jadi pilek yang paling gerges ya nekat gara-garanya apa? Dendang lunas utangnya. Guys, halo guys, panas yang ngadu bila ini jam rolas luwe 5 menit ya burung laren coy, mangsamu menak apa? Lagi. Mas, guys, guys. Aduh. Kiri. Lama di sini bocah. Oke guys, ayo kita kira kelengger nunggu. Saya lagi rupane lagi rupane. Panasan ini ya Allah. Nah, ini kapten. Kapten Ciani. Komandan peleton. Ini kan. Ana mangkir mobil. Rene, Bro. Taiwan bungus-bungus coy. Justru aku rasah rene. Yugo aku tapi nek ora yugo rene yo. Jenenge temanku lho. Engko tak ajak nang sawah, sadu tak ajak karo ngobrol-ngobrol apa. Nabi-nabi ngono. Ah. Ini ngomong aja nih ya, anaknya Pia aja. Ini ngomong orang sandalan aja sudah nimbok ya guys. Kok gini gue ngomong ya ampun. Ini ngomong metu sandalnya udah tinggal loh di sana nih, kok nunggu sandal. Dan yang gini gak kayak barang-barang kan gue ya ampun. Ini ngomong ya juragan nih melungker ya gini. Iki mau kira neng di, kira neng Medio, napa neng Ponorogo, ora ya. Taiwan iki ya, bisa neng. Kira neng di. Ayo bareng rakanggo tapi. Nyenes bahagia coy. Neng yakin. Harapin lah. Neng disyukuri wae. Nek luwe ya madang, ngantuk ya turun.
apa nih boyoke kembang ya aja turu-turu ora oleh duit soalnya ning kene ya. Jane yo pilek iki rong kowe iki. Tapi ning ge turu malah tambah ngelu. Arane bos jarene. Sawangan tok indah tak iwan. Sing indah yo indah, sing ora yo ora. Ora tak kene iki dhewe dai.